Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Dumateng para bapak, para ibu, para jamaah sedaya ingkang kula hormati, sedaya ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah. Monggo saderengipun kita dherekaken maos wonten ing sonten punika kita sareng-sareng ndonga pinuwun dhateng Gusti Allah. Mugi-mugi dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. As'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anni. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. As'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anni. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. As'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anni. Alhamdulillahirabbil alamin. Para bapak, para ibu, dungane tiyang ingkang siyam niku dipun kabulaken dening Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Kula jenengan donga nyuwun dhateng Gusti Allah ingkang sepisan kita syahadat asyhadu alla ilaha illallah. Kula jenengan nekseni bilih boten wonten pangeran ingkang hak dipun sembah kejawi namung Gusti Allah taala. Niki pokoke dasar kula panjenengan sedaya kangge gesang ing alam donya menika tumuju slamet donya lan slamet akhirat. Kuncinipun nggih menika syahadat. Tiyang ingkang nek sampun mau syahadat insyaallah tiyang menika harapan slamet wonten ing akhirat menika ageng. Kula jenengan nekseni boten wonten pangeran ingkang hak dipun sembah kejawi namung Gusti Allah. Astaghfirullah. Kula jenengan nyuwun ngapura dhateng Gusti Allah awit dosa-dosa kula jenengan yang sampun kita lampahi. Dadi kula jenengan menungso sedaya niku boten luput saking salah lan dosa. Al insanu mahalul khata wa nisyan. Menungso niku panggonane luput lan lali. Mila selagi kula panjenengan sedaya tasih dipun paringi
umur dipun paringi gesang menika mesti boten lepas saking kesalahan-kesalahan pramila kita tansah nyuwun dhateng Gusti Allah, nyuwun ngapura dhateng Gusti Allah dosa-dosa ingkang sampun kita tindakaken nalika semanten, dosa ingkang sampun kliwat menika kula jenengan tansah nyuwun ngapura dhateng Gusti Allah. Muga-muga tobat kula panjenengan sedaya, istighfar kula panjenengan sedaya dipun tampi dening Allah sehingga kita dipun ngapunten dosa-dosa kita dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Sasampunipun kita melenggono nyuwun ngapura dhateng Gusti Allah atas kesalahan, lajeng kita nyuwun as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Ya Allah, kula nyuwun dipun panggonaken wonten ing swarga panjenengan. Wa a'udzubika minan nar lan kula nyuwun reksa saking panasipun geni neraka. Niki kula jenengan tiyang menika benjang badhe wangsul wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kembali wonten akhirat, tujuane namung neraka kalih swarga. Anti menika monggo umur ingkang dipun paringaken dening Gusti Allah kita ginakaken ingkang sae-saenipun kangge gayuh kebahagiaan, gayuh kamulyan kula jenengan wonten ing donya linangkung wonten ing akhirat samangke dipun paringi swarga dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Innaka afuwwun karim. Satemene Gusti Allah niku zat kang ingkang paring pangapura tur ingkang mulya. Tuhibul afwa fa'fu anni. Gusti Allah seneng ngapura dhateng kawulanipun. Niki pinuwunan kula jenengan selama Ramadan kita ngatah-ngatahaken doa menika. Ingkang salajengipun teng mriki badhe kita waosaken menggah keutamaan salebetipun wulan Ramadan antawisipun menika dipun ngendikaken wonten ing hadis wa fil khabari, dalam hadis dipun ngendikaken idza hilalu ramadhana sohal arsu wal kursiyu wal malaikatu wa madunahum yaquluna. Nalikane wis manjing tanggal Ramadan niku ngaras kursiyun, kursine kursi ngaras kursi malaikat, para malaikat niku do sami jerit kang liyane kabeh mau padha ngucap malaikat terus ngaras niku do sami napa ngendika sami ngucap tuba li ummati Muhammadin alaihi salatu wassalam. Bejo tenan keduwe umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bima indallahi ta'ala kelawan perkara kang ana ing ngersane Allah taala lahum keduwe umat Kanjeng Nabi minal karomati saking karomah, duweni karomah. Bejo tenan sing dadi umate Kanjeng Nabi ana ing ngersane Gusti Allah, umate Kanjeng Nabi niku duweni karomah, diparingi karomah dening Gusti Allah.
kamulyan dening Gusti Allah. Wastaghfarat lahumus samsu, dan njaluke ngapura maring umate Kanjeng Nabi kabeh. Umate Kanjeng Nabi sedaya niku dijaluke ngapura kalih srengenge. Wal qamaru lan bulan, wal kawaqibu lan lintang-lintang, wat tuyur lan manuk-manuk sing ana ing awang-awang, fil hawai sing ana ing awang-awang, wasamaku lan iwak-iwak fil mai ing dalem bumi, ing dalem banyu, wa kullu dziruhin lan saben-saben kang duweni nyawa, malawajhil ardi sing ana ing dhuwure bumi, fil laili wan nahari ing dalem bengi lan awan, ila sayatina kejaba pira-pira setan alaihimul laknatullah, setan sing dilaknat dening Gusti Allah. Dadi bejo tenan kula jenengan minangka selaku umat Kanjeng Nabi didongake dening para malaikat, dijaluke ngapura para malaikat, dijaluke ngapura kalih srengenge, kalih rembulan, lintang-lintang, terus manuk sing do mabur nika iki do njaluke ngapura dhateng kula jenengan. Mulane bejo tenan umat Kanjeng Nabi. Lenjaluke ngapura awan bengi, pokoke pendak bengi pendak awan dijaluke ngapura dening makhluk-makhluk Gusti Allah sing kita sebat ngarep niku wau. Wonten srengenge, bulan, lintang lan sanes-sanesipun. Kejaba setan. Nek setan mboten njaluke ngapura wong mungsuhe kula jenengan. Jadi setan niku mungsuh bebuyutane kula jenengan, mungsuh bebuyutane Kanjeng Nabi sak umate. Faida asbahu, mongko nalikane manjing subuh, layat ruku ora ninggal sapa Allah Gusti Allah ahadan ing suwiji. Nalikane wis manjing subuh, Gusti Allah ora bakal ninggal salah wong siji wae minhum saking umat Muhammad illa yaghfiru lahu, kejaba Gusti Allah ngapura marang umat Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Jadi alhamdulillah kula jenengan niku termasuk umat sing mulya munggahipun Allah Subhanahu wa taala. Dijaluke ngapura kalih sedaya makhluk sing teng alam bumi niki. Wa yaqulu lan ngendika sapa Gusti Allah lil malaikati marang malaikat. Terus Gusti Allah ngendika marang malaikat, ij'alu sholatakum wa tasbihakum fi ramadhana li ummati Muhammadin alaihi salatu wassalam. He malaikat, dadekno salatmu, dadekno tasbihmu, lemu maca tasbih, lemu ngegungke marang Gusti Allah, le zikir marang Gusti Allah ing dalem bulan Ramadan iki, dadekno ganjarane nehno kanggo umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan niki semanten iki kemulyaanipun bulan Ramadan tumrap kula panjenengan sedaya minangka umatipun Kanjeng Nabi. Wa an Umar bin Khattab, den riwayatake saking Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sahabat Umar bin Khattab riwayataken dawuhe Kanjeng Nabi. Ana usatuhune Kanjeng Nabi iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, idza staiqadha ahadukum min naumihi fi sahri Ramadan, nalikane nglilir sapa
salah siji nira kabeh saking turune si Ahad ing dalem wulan Ramadan nalika kula jenengan nglilir wungu sare nika niki dipun ngendikaaken nalikane umate salah sijine umat Muhammad iku do tangi saka sarene setangi turu terus wataharuka lan ngubah-ubah fi firasihi ing dalem ambene wataqol labalan mulak-malik min janibin saking arah tengen ila janibin tumeka maring arah kiwa yaqulu mongko dawuh sapa yaqulu mongko dawuh lahu maring Ahad sapa malakun malaikat. Jadi nalikane kula jenengan umat Kanjeng Nabi do wungu sare nalikane wulan Ramadan niku mesti nek kula jenengan nglilir niku mesti ngolet mesti ngulur awak niku penak banget to nggih. Nah, nalikane ngoten niku ngolet ngiwa ngolet nengen ngolet ngiwa terus donga alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Niki nek kula jenengan nek tangi napa wungu sare donga mboten. Oh nggih. Nggih alhamdulillah donga. Kejaba sing lali nggih. Kejaba sing lali mboten donga. Nggih monggo tangi turu diusahake kula jenengan donga. Wong ajeng turu ki kita dianjurke ken donga kalih Kanjeng Nabi. Tangi turu arep sare donga bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Terus tangi turu donga alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Lah isi donga niku wau nek kula jenengan cermati mboten nonton napa donga sing kanggo keuripan. Artine donga kula jenengan hubungane kalih kematian. Sebab wong turu niku persasat mati, nggih to? Nek wong turu niku mboten krasa napa-napa. Diundang ya ora krungu, diokrek-okrek kadang ora tangi. Nah niku paribasan wong turu niku mati. Mila dongane nggih niku wau. Allahumma bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Kelawan Gusti Allah kula urip lan kelawan Gusti Allah kula mati. Terus tangi wungu sare nggih donga alhamdulillahilladzi ahyana. Puji syukur dhateng Gusti Allah ingkang sampun nguripake kula sing pun nguripke melih ahyana ba'dama amatana sawise mati kula wa ilaihin nusur lan marang Gusti Allah kula jenengan sedaya badhe dipun bangsulaken. Nah, nalika ngoten niku nalika ngolet nalika nglilir niku didongake kalih malaikat. Dadi para malaikat iki ndongake kula jenengan wis tangi turuwe isih didongake kalih malaikat. Ngendikane para malaikat, "Kum ngaduka sira barakallahu, muga-muga paring barokah sapa Allah fika ing sira. Wa rahimakallahu lan muga-muga melasi sira sapa Allah ing Gusti Allah." Dadi muga-muga Gusti Allah maring barokah, paring berkah dhateng sira lan paring rahmat kawelasan dhateng sira. Niki selama niki kula jenengan mboten mungkin wonten sing dereng ngertos nggih, wonten sing dereng ngertos. Oh ternyata nalika bulan Ramadan sare kula jenengan niku termasuk
nek niate bener, niate nggih ngedohi maksiat, niate nggih ben mengkeling ibadah niku kuat, niku dadi ganjaran, diitung ganjaran. Terus tangi turu mawon kula jenengan nggih didongake kalih malaikat. Ngadeka sira, kowe ngadeka, kowe tangiya. Muga-muga nek kowe gelem tangi, gelem nglilir terus tangi, muga-muga Gusti Allah paring barokah lan paring rahmat kawelasan. Faidha kok manalikane ngadeg niati sholati kelawan niat salat ya dungu mongko ndonga lahu maring ahad apa alfirasu kasur. Jadi nalikane kula jenengan nglilir obah-obah terus niat arep salat gandeng li tangi niku kan saniki jam 2:30 pun sami wungu sadurunge sahur tak niat salat, tak tangi niat salat tahajud, salat sunat sanesipun. Lah nalika kula jenengan duweni niat arep nglakoni salat, tangi turu kok terus arep napa duweni niat tak salat sunat tahajud, salat sunat tobat, tasbih lan sanes-sanesipun. Paling boten salat sunat tahajud 2 rakaat kalih witir. Iki nek gandeng salat witir pun dilakoni badane salat tarawih niku boten sah witir malih. Lah, ngoten niku kasur sing kula jenengan turoni niku men ndonga nggih. Kasur dipan sing kula jenengan turoni niku ternyata ndongake dhateng kita. Dongane Allahumma atihil farosa almarfungah. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan paring dhateng tiyang menika derajat ingkang luhur, dipun angkat derajatipun. Wonten ing derajat ingkang mulya wonten ngarsanipun Gusti Allah. Dadi wong sing tangi turu terus salat sunat niku didongake muga-muga tiyang menika diangkat derajate dening Gusti Allah. Wa idzala bisa taubahu nalikane kula jenengan nganggo pakaian niku ya dungu lahu asaubu terus ndongake marang wong sing arep nganggo klambi niku mau. Jadi klambi-klambi sing kula jenengan agem niku nggih ndongake dhateng kita. Dungane Allahumma atihi min hulalil jannah. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan paring dhateng tiyang menika maringi pakaian saking swarga. Jadi kula jenengan didongake muga-muga diparingi pakaian dening Gusti Allah saking pakaian swarga. Nggih niki artine pakaian swarga niku le maringe mboten sakniki nggih, mboten sakniki. Artine kula jenengan sing saged nglampahi niki insyaallah didongake mlebu swarga. Wong dongane kuwi muga-muga diparingi pakaian dinggoni pakaian swarga, otomatis wong sing arep dinggoni pakaian niku otomatis teng kondisi teng jero swarga. Niki. Wa idzala bisana alaihi lan nalikane nganggo sandal. Nalikane nganggo sandal loro
Niku tadmu lahu nak lahu donga sandal loro mau donga dhateng Gusti Allah ndongake dhateng kita. Jadi sandal sing kula jenengan idak-idak niku ternyata nggih ndongake dhateng kita. Dongane sandal niku ndongake ngaten. Allahumma atihi min aqwabil jannah. Ya Allah mugi-mugi panjenengan paring dhateng tiyang menika saking pinten-pinten Allahumma thabit qadamaihi. Oh seniki. Allahumma thabit qadamaihi ala sirat. Niki sandal sing kula jenengan idak-idak niku donga dhateng Gusti Allah. Ya Allah mugi-mugi panjenengan netepaken delamaane tiyang menika dhateng siratal mustaqim. Dhateng dalan ingkang leres. Jadi sandal mawon ndongake dhateng kula panjenengan sedaya tiang-tiang ingkang nalika tangi wungu sare nglakoni salat niku do sami ndongake dhateng kita. Wa idza tana walal inaa lan nalikane murih nalikane mekoleh sapa ahad ing wadah nalikane nyedhaki wadah arep nggo raup arep nggo sesuci arep nggo wudu niku ya tumulahu mongko ndonga apa mongko ndongaake sop marang ahad apa al inau wadah. Jadi wadah banyu utawi olah utawa ember sing jenengan kula jenengan napa nggih kangge sesuci niku sami do ndongake dhateng kita. Dungane Allahumma tihi min aqwabil jannah. Ya Allah mugi-mugi panjenengan paring dhateng tiyang menika pinten-pinten kendhine swarga utawi ya nek teng mriki minuman swarga. Muga-muga diparingi tekone swarga, kendhine swarga. Lah nek wong diparingi ken wujud niku otomatis tiyang menika teng lebetipun swarga. Wa idza tawaddu'a lan nalikane wudu. Nalikane kula jenengan wudu niku ya tumulahu al-ma'u. Banyu-banyu sing kula jenengan kanggo wudu niku ugi ndonga. Allahumma tahhirhu minadz-dzunubi wal khotoya. Ya Allah mugi-mugi nucekaken panjenengan dhateng tiyang menika saking dosa-dosa, saking pinten-pinten keluputan. Jadi toya wudu sing kula jenengan gunakake nika sami donga, sami nyuwun dhateng Gusti Allah. Allahumma tahhirhum minadz-dzunubi wal khotoya. Ya Allah mugi panjenengan nucekaken dhateng tiyang menika saking dosa lan keluputan. Jadi kula jenengan wudu niku kangge mensucikan saking hadas, nyucike saking hadas, saking najis. Lah tiyang ingkang ibadah salat, ibadah maca Al-Qur'an, tawaf haji niku
iso ditampa dening Gusti Allah menawi kanthi keadaan suci, tegese ngangge wudu. Lah, kula jenengan nek kepengin mlebu swarga lewat ngendi wae utawa lewat lawang sing sak karepe di napa terserah lewat mlebu lawang niku wonten keterangan wong sing bar wudu lajeng donga doa ba'da wudu niku piyambake dening Kanjeng Nabi didhawuhke kon mlebu swarga lewat lawang sing disenengi. Nah, dungane ba'da wudu niku asyhadu alla ilaha illallah asyhadu alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Allahumma inni wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas sholihin. Allahumma ij'alni minat tawabin, muga-muga Gusti Allah ndadekake kita tiang-tiang ingkang ahli tobat. Allahumma ij'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin, lan muga-muga Gusti Allah dadeke dateng kita tiang-tiang ingkang suci, suci lahir, suci batin. Waj'alni min ibadikas sholihin, lan mugi-mugi Gusti Allah dadekake kita tiang-tiang ingkang saleh, ingkang sae. Lah, tujuane donga mawon niku intine isine donga bar wudu niku sae sanget. Njaluk muga-muga didadekake wong sing ahli tobat, wong sing suci, kalih wong sing Allahumma ij'alni minat tawabin, wong sing tobat, waj'alni minal mutatahhirin, didadekake wong sing suci, waj'alni min ibadikas sholihin. Muga-muga dadi wong sing saleh. Lah wong sing saleh niki tansah ngati-ati tumindake sae dhateng Allah, sae dhateng sesami. Para bapak, para ibu, menika sampun manjing. Aduh. Pun. Sampun manjing berbuka puasa. Menika tasih gedhe ning bijang kita lanjutaken menawi wonten wekdal sanes. Mugi-mugi keterangan menika saged nambahi pangertosan dhateng kula panjenengan sedaya lan mugi kita sedaya tansah dipun paringi pitulung pikuwat kangge nglampahi ibadah salebetipun bulan Ramadan menika sehingga tutup rampung nggih sesasi niku kanthi utuh boten wonten alangan setunggal punapa. Amin Allahumma amin. Mekaten kirang pamunten monggo kita ndonga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.